Ini pring di perang. Wet empring. Ya wit empring wit urip perang. Bahasane apa? Iso dikira to basane pring ki dadi perang. Kirata basa iku apa? Kirata basa iki tembung apa ya istilahnya. Sanepo. Kirata basa upamane Istilahe kirata basa iku. Tembung sanepo. kaya ringkesan sindiran kata. Contohnya kirata basa. Perumpamaan beda. Kudu ndak ono kirata basa kok dijenengke Padha. kuping. Nek dikirata basane kaku jepiping. Kaku jepiping kuping. Kirata basa artinya perpanjangan kata. Diartikan lain. Singkatan. Kuping nek kaku jepiping. Berarti kata tersebut dulunya Aneh. dibuat dari istilah panjang di pendek Dari pendek dipanjang. Nah iya, enggak asli itu kan panjang. kata-kata istilah kuping mau dari kata panjang Dipendekno. pendekkan. Terus moto ngematno barang sing nyata. Dadine moto ngematno ki ndelok. Dadine moto ngematno barang sing nyata. Oh mau. Iki jenenge kirata basa. Pring dadine perang. Iso dikirata basakan perang. Dadi contohnya wit empring sak dapur sing perang apa? Anak-anake mau rebutan lemah. Akhirnya sanepane wong Jawa nek sedulur ki kumpul padu mergo warisan. Rebutan mergo warisan. Kaya wit empring mau. Mane akhirnya wong Jawa ki akeh sing merantau nang Sumatera, Kalimantan, Irian, Maluku ya menghindari perang. Nah, karena pring itu kena nggo perang, mulane empring bulung. Zaman londo itu dienggo bambu runcing. Empring bulung rupane wong landhep di dienggo bambu runcing londo wedi soalnya kena suduk empring bulung ora ono tambane. Mesti mati. Lah empring bulung iku welate zaman biyen iki nek wong Yunat Kulite. nganggo welat. Kulite empring bulung. Mula ana aliran Jawa kuno sedulur kang saka welat. Sedulur kang saka kunir. Jadi zaman biyen nek sunat iki nganggo welat. Bar diwelat ditempleki kunir. Terus ada aliran Jawa tertentu mempunyai keyakinan sedulur kang saka welat kang saka kunir. Jadi aliran suatu kepercayaan orang-orang yang percaya. Iku empring. Jadi empring itu maknane perang. Maknane perang. Tapi lek di pohon itu tidak mencerminkan itu kan. Apanya? Pohon pring. Ya mencerminkan itu mau anake. Rebutan lemah kan cukule ya. Rebutan lemah sesek. Anak cucu. Jadi ini sak sedulur ini nek kumpul sing ana mung rebutan warisan wis dadi unanime. Hah? Pohone iku kena nggo gawe omah, kena nggo welat mau. Kena nggo bambu runcing. Kena dienggo cagake omah. Usuke omah dan nah, supaya ora dipangan gubuk. Ana dikum biasane empring mau dikum 4 bulan. Empring petung, empring gede. Empringe kena gosok karo goreng, empring petung. Kena nggo cagak gede, tapi supaya ora kena bubuk. Empring petung mau dikum. Ana keyakinan Jawa hukum empring ki nafsu 40. Misalnya Selasa Kliwon Rebo Legi Kamis Pahing itu nafsu 40. Malam Selasa Kliwon maghrib dikum Selasa Kliwon Kamis Pahing maghrib dintas kuwi padha karo dikum 41 dina. Ya ora kena dipandhut. Keyakinane wong Jawa ngono. Karo meneh nek negara empring keyakinane wong Jawa kudu bulan aja bulan tanggal 6.
nek bulan tanggal 6 iku dipangan bubuk kudu bulan Jawa, bulan Jawa. Bulan Jawa tanggal tuwa. Dinane paing. Mesti ora kena dipangan bubuk nek wong biyen nek negara Empring diitung. Tanggal Jawa tuwa dina paing, pasarane paing negara ora apa-apa. Iku keyakinane wong Jawa, iku makna Empring. Dadi Empring gunane akeh. Siji iku nek dienggo gawe omah, kena dienggo ngiris dulu zaman biyen ora ana alat ya nggo nyunat yo alat iku kena dienggo sujen sate sujene sate yo Empring kabeh kena dienggo tempe tampah kena dienggo kapil jadi banyak gunanya Empring zaman biyen nek zaman saiki wis tergusur oleh waktu bahkan omahe jarang wong nganggo Empring saiki omahe malah gal balung. Iku contoh. Saiki tembung